jadi menyake. Iki kulino blut, kulino benang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manyem ayo. Nyanyi ora gelem mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikan ora kasar-kasar ya ampun menjenengan wong tuwa ya dicongkot benggolo, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lagi nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Nyanyi apa? Aku jadi menyake. Iki kulino blut, kulino benang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manyem ayo. Nyanyi ora gelem mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mut. Buan modar mbok men. Jarike apik to. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono to. Ha wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup kowe apa lintingen? Moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis.
tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamarata imbang yen padha-padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, tindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Wah. Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Domongi. Wah. Pejah kula Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel, bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Edan nganggo suluk barang. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono. Inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah.
Semingkir Mbah, aku jelen ndelok rupamu Mbah semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amon Suramrata Jamrata candak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Bagus. Najan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Uang. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti. Gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula, yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun. Ayo, kene. Legane atiku. Mungsuhe. Cici mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menyenani wong tuwa ya dicokot benggala karo sing enom-enom. Nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo,
Ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Heeh. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Butak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun gugar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kirek apik banget ya. Mas. Ngopo? Aku mau tuku kirek kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyak ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirek cilik kae to? Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngopo ya, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jegok pindho nek ora gelem jegok pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora dibalik-balik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kajemblegan ning atiku gugu. Amo Suramarata Jaya meratai banjir pada. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petruk, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane. Kudu gecek mawon mbono. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek ku melek saben begitu kan dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak.
Modar kowe Laura. Isih urip to? Tiwas tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbah. Iya tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo nggih, waras inggih, Mbah. Inggih, heeh. Sesuk bengi cek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak lah ya. Amuk ndi wong Karang Kadempel. Sowo panengah Pandhu Raden Janaka dasar Puryata Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Parade. Wah, edan. Wong Digdaya pancen wong pilih tandhing wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane garean iki. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang.
Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula Giduh raosing manah kula dupi sakataing para kawula kareng kadempel sami alok yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadhahi kekiyatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miang jimat Klima Sada ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut wis ra bakal iso nglawat kowe ora iso piye-piye Puntadewa boyong leboke pakunjaran dina iki. Waduh Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturake tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawatana. Yo, ning ngowo. Atengan ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kalih Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Swaropati. Ana rawaye lah kajane. Apa? Apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Panah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit pagralon. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darmakusuma diboyong. Wah, iblis lanat. Ngguku karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa. Babarno pisan lekane kapriku malah. Wah. Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Yo, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuataning Candra Wiraya Barat. Wah! Ayo!
asmaning jajalan sekurtaning bawana iblis lanat. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake Jembaring. Wong jireng keteh wedi mati. Ayo, tandingono Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning ngarepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Kae sapa ya, Truk? Ngono kowe kok. Kowe takkan dadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Ki wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro kandangan. Waduh mati aku. Wah mati aku Petro. Waduh aku kira tuh kok dadi macan ngene iki piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake ning sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh Petro, aku mati aku. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirake pon. Nggo kula jareke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulungono Semar ati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi ngene manggoleki Gendra Swaropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi ngene. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane karo mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya iki mung ngetutke
biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetutke aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oke. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledek. Hus. Aku anggap macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben. Panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg do ngetutke nek durung ketemu karo pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku ki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem rara tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane iki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nendi mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya para Pandhawa sigra anglala sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang saringpa kelawan Semar ingkang sejati. Marikoten mrayetna semuriris eka balik titiyone titiyane kandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir lan sasah wedi kowe nengo kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana.
Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra swara pati ratu sabrang sing arep tekan kene Semar. Wah, kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bonggo. Piranganing para nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waliyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya.